Ya kok Gusti wong bisa niku bakale tengene maksaku yo ora ana bakul dawet. Yo ora ono. Ora duwe-duwe kok dawet Gusti kula iki duwe dhuwit 10.000 Gusti ketek ana mara entak tokone dawet Gusti mugi-mugi niki mangke sak kula unduh niki wonten ing masyarakat sampeyan mau masak ora ngombe dawet kacange ora ana masak. Ora iso sampeyan njaluk aku njaluk kanggo gak iso. Gak iso. Nanti sampeyan lihat di Jawa sampeyan no sering-sering kok sedekah dawet sering-sering kok sedekah kopi. Nanti sampeyan 2 kali makan insya Allah sampeyan kula bakal atus kopi. Terus sampeyan wah Jumat bikin kopi asli. Wah atus kopi. Ibaratnya ngoten orang terus sampai jaga bakal aku kopi beli orang semua itu tondo persiapan naliko mulai hati ini yang ngeten wong kok naliko urip nek dunya segala sesuatu niku gak dienggo nganut persiapan nang gone akhirat niku asli bodoh mulai nek cara guyonan iku kuwate guyonan kaya Pak Soleh kaki. Lah iya Pak, niku bakale ya Pak, wong jaman kok kerupuk. Mboten guyon tapi guyon, tapi ngono ya tenan. Lah nek nang gone masal itu kan gak iso ngombe. Jaman kerupuk akeh barang kerupuk wah ora tahu. Karuan kira lah. Repot iki guyon tapi kula riyen akeh guyon ngoten karo Pak Soleh. Udah kan udah kelapa, yo kamu udah ada, jauh dari waktu, nah dua kerupuk pada orang ya, nama ni, nama, no batu kerupuk. Nah yang orang persiapan, ikut nanda kaya imane marang dino akhir orang temenanan. Mana sampai tak takoi sing kula cerita ini wong tentang dawet sampeyan tahu tuku dawet sing sampeyan didikasekno Gusti kasiate anggere kula tumbaske dawet kanca-kanca kula iki biji kula mboten masak tau ora tahu sampeyan ora pernah pengalaman iki ngoten kudu ngoten nggih ya Gusti beketok kesana nggih soalnya ngomong munafik kan padha ngucap amanah billahi wa bil yaumil akhir ya digorowake dening Allah taala kanthi dawuhe wa ma hum bimu'minin. Akhire pripun pirsana karo saudara maksudnya pripun maksude nalika wong-wong munafik kok aku yo iman jeung nabi kula nggih iman kalih wong kawula dina akhir tapi jak perang ragel jangan tok bondo kalau tok bondo kanggo biaya sabillah ya ora karena apa wa ma hum bimu'minin mereka itu tidak iman karena bukti iman adalah kamar iman yoiku perkara kantong macet tengene ati sing dibuktekno nganggo ngamal utawa tindakan mawaro fil qalbi wa saddaqul amal padahal ini lagi pembuktian amal itu merambah fungsi kondone iman prosesnya tidak mudah karena apa? Aturan main harus benar, legalitas keilmuan harus ada dan seterusnya seluruh yang iman marang Allah langsung saja Allah lanyo biasa lah ciri-ciri sing nomor 5 tansah diwung ibadah marang Allah taala iki wong ikan suwi sampeyan tahu dikir muasi romo solemo mulai bentuk konten sampeyan kudu tahu najano kanthi iming-imingan tujuannya apa? Ngelatih diri, ngelatih awak, ngelatih rasa manggon tengene dalan sing tumuju dari Gusti
apa nek sagak dilatih yo ora iso. Nggih. Nggih. Latihan. Nggih, pikir muni Kang suwi. Lho ngoten niku sampeyan gak lucu. Nalika ana kancane kon riyadhah. Nggih. Maca tasbih, maca bismillah ping 1000. Saben maca bismillah ping 1000 kon salat hajat rakaat. Itu harus dijalani selama 41 hari. Setiap malamnya harus 12 kali sholatan. Berarti niki kowe oleh ngejak konco Pak. Jangan sore alhamdulillah ini gak usah riah doan kan itu. Wah aku wis entuk iso melu nglakoni. Nggih terus. Wah alhamdulillah. Jangan sampai itu kehilangan kesempatan. Kehilangan mata. Ngelatih diri mentek rasa sebo tegiri ngersani Gusti Allah. Napa ngoten boten nggih cukup. Pramila kanggo nyukuh itu to wonten niku nalika sampeyan dilalah kok tiban sampeyan kudu temen anak. Sing ping selikur yo selikur tenan diwaca tenan. Nggih. Dira. Kowe Romo yang mantu di pokoknya tenan. Sing nomor 6. Iki sing nomor 6. Tansah ngetokake sedekah. Padha uga sedekah wajib iku zakat utawa sedekah sunnah. Nggih. Paling betul dengan tata cara nalika duwe duit utawa duwe tenaga disedekahno najano sedekah rosan paling tidak paling tidak mulane nek bentuk dunya yo diantarane ngoten niku nyaranani keberhasilannya terselenggarane acara sing tumuju dugi ridane Gusti Allah. Luwih perkara wajib. Soale jenenge wajib nek gak sampeyan lakon sampeyan dosa. Sing nomor 7 tansah nyuwun pangapura marang Allah Taala ana ing wektu sahur. Istighfar terus nek wayah sahur. Ojo nanti uga agak jaluk ngapura. Nganake pembantu murape Gusti Allah. Iku lho sing sering kula critake, critane ya iso kula Gusti. Salah kula Gusti kula niki ditutup duwe berkah Gusti kula niku nggih ngapura jenengan meneh kula Gusti nek sampeyan kok kula Gusti kok iso ngrangkul. Ya aja kula Gusti. Kula Gusti sampeyan bayangane uga tenang rahmate Gusti Allah gak tenang fadhile Gusti Allah yo nggih. Diceritake saking sahabat Anas radhiyallahu anhu panjenengane dawuh aku krungu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten temenan Allah Ta'ala iku dawuh ingsun iki kagungan kersa nyiksa penduduk bumi nanging ingsun mirsani marang wong kang padha ngremake padha ngramekake perumahan kang kanggo dikir lan ibadah marang ingsun lan mirsani wong kang padha sisian ibadah marang ingsun lan wong kang padha salat tahajud lan wong kang padha nyuwun ngapura marang ingsun nek kudu salat ingsun kapoksa murungake siksa marang penduduk bumi. Jadi itu ngerape kula jenengan nggih nalika kula jenengan nggih gak tau mikir tegane Gusti Allah gak ibadah karo Gusti Allah nggih nek patungan senengane patungan hai uga patungan tenggine urusan ora marang Gusti Allah. Asline uripe kula jenengan iki nurut
karo wong sing ahli ibadah. Nurut karo wong sing nalika urip tansah bantu binantu tenggene dalan sing tumuju tenggene dari Gusti Allah. Nurut karo wong sing ahli salat bumi salat tahajud. Nurut karo wong sing selalu njaluk ngapura marang Gusti Allah ing wektu sahur. Karena apa? Kenyataane Gusti Allah ngurungno ora sida nyiksa tumraping wong penduduk bumi krana ijana wong sing ngabekti ngawula marang Gusti Allah. Ana wong sing nalika gawe hubungan iku krana taat marang Gusti Allah. Ijana wong sing salat tahajud dadak terus seterusnya. Nek tugas awak dhewe gawe pertimbangan nalika akhire ana wong sing nalika gawe hubungan atas dasare kemaksiatan. Atas dasar kemaksiatan iku pripun contoh? Contoh saiki tahun iki akhir-akhir niki niku nalika wong iku nikah istilahnya ono foto pre-wedding. Terus pre-wedding itu kejadiannya wis nikah apa dereng itu pre-wedding itu. Nah hubungan ngoten niku terjalin kemaksiatan. Sing memicu adanya gempa, sing memicu adanya tanah longsor yo iku. Tapi kenyataannya saiki sehingga nalika wong tunangan tunangan saiki wong ulung apa-apane wis cekelan tangan dipoto sisa dipamerno ngene Facebook niku sing delok wong sak donya. Repot. Mulane kula guyonane wis diseksekno wong tuane bahkan mungkin kiai setempat tentang setengah hal. Repot.